Bapak Haji Amin Soekarno, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la hawla quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Dumateng para alim, para sepuh ingkang dipunabekten. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Al Habib Ahmad Assegaf ingkang minulya. Dumateng Imam Masjid Darul Mutaqin ingkang dados kinurmatan. Dumateng Ketua Takmir saha pengurusipun ingkang minulya. Para pangemban pangembating projo kinaryo pangayomaning kawula dasih ingkang dhasun dasono sumurambah para rawuh kakung so putri ingkang mugi tansah winantu rahmating Allah. Dumanteng komunitas pecinta solawat beserta sakermania yang kami banggakan. Ingkang sepisan sumangga kula dereaken tansah ngunjukaken syukur wonten ngainan dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene ing dalu menika kanthi rahmatipun Allah panjenengan lan kula saged kempal manunggal wonten masjid menika kanthi mboten wonten alangan setunggal menapa. Pramila wajib dumateng kula lan panjenengan sumangga kula dari akan tansah ngunjukaken syukur kanthi maos hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Salam selawat sorahmatipun Allah mugi katur dumateng junjungan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang saestu panjenengan lan kula ngawantu-wantu syafaatipun langkung-langkung wonten yaumul akhir lan mugi panjenengan lan kula kagolongaken umatipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saged nindai menapa dawuh-dawuhipun lan diakeni umatipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Perawuh kakung soputri ingkang dat kinurmatan mboten kathah lan mboten wicaksana anggen kula paring atur dumateng panjenengan sedaya amargi niki mbok bilih acara pembacaan solawat utawi judulipun mencintai NKRI tidak menghilangkan kecintaan kita kepada sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila ingkang sepisan kula minangka ingkang pun sepuhaken wonten mriki saestu ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya kemawon langkung-langkung Al Habib Ahmad Assegaf. Mugi-mugi kanthi waosan selawat samangke saestu panjenengan lan kula dipun akeni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika malam ini wujud panjenengan lan kula bilih panjenengan lan kula saestu tresno kalian baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi acara ing dalu menika saestu Allah paling rahmat paling hidayah dumateng panjenengan lan kula netepaken nguataken iman Islam kula panjenengan sedaya njalari panjenengan sedaya anggen ngibadah dumateng masyarakat dumateng Allah menika pikantuk ridoning Allah Subhanahu wa taala. Mbok bilih namung mekaten atur kula amargi wekdal nggih sampun sauntawis dalu. Mbok bilih masyarakat Kertosari khususipun dereng biasa nek wengen-wengen pramila niki yang pertama mungkin mbok bilih mangke saged
nuwuhaken semangat dumateng sedaya kemawon. Allahumma amin. Saking kula kirang langkungipun nyuwun gunging samudha pangsami akhiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.